Bekti kula kunjuk Ndara. Ha iya tak tampa. Tiba wedhe-wedhe Yayi Patih Angling Darma. Ah ora wangun. Aku Baladewa wangun aku. Parsaing cacaran Sultan Bawana. Ayo, iki nata mantra Prabu Baladewa. Lah dalah. Kula didandani Baladewa niki men Werkudara. Men modar ha. Aku dandani Werkudara, Ndara Werkudara teko. Wah, ana sing padha rupa anakku. Bres. Aku Baladewa Ora wangun. Aku Baladewa wangun aku. Parsaing cacaran Sultan Bawana. Ayo, iki nata mantra Prabu Baladewa. Sapa sing wani karo nata mantra Prabu Baladewa maning pituwasi Jalatrana nampa krasana. Weh, lah dalah. Persis. Oh, aku cocok Petruk sing dadi Baladewa. Waduh entuk dukungan. Ayo coba kowe coba lho. Ana semane jajalan sekitar baone blesanat bojojo. Iki Prabu Baladewa. Lah. Bablasan to Baladewa. Hah? Baladewa. Kowe mau muni piye? Baladewa. Wah, ketrucuk. Wah, Gatut Kaca kok jenes. Waduh, aku rekoso tenan truk aku mau ki Antarja wae kok. Wis dadi kok kurang gede. Dia Antarja. Grimas Antarsena. Kurang gede sithik. Dimas Antarsena. Diantepke. Dimas Antarsena. Disuarane dicethake ora, didokke sithik. Wah, Gatut Kaca kok jenes. Minggir nyuwun pamunten Kamas nyuwun kampunten. Kamas-kamas dengkulmu mlocot ora. Wis ngene wae, engko sing tak jak omong Kakang Antarja. Kakang Garuda rasah melu omong. Iya, Dimas. Ora usah omong. Ora bakal omong, Dimas. Agene demes. Demes wae. Iki engko ana Antarja karo Kaca tekan kene, nek aku pokoke ngaku sampeyan sing asli, tak anggap dheweke sing palsu. Iki tak nggo jalaran nek aku wani karo kadang-dang tuwa. Iya Dimas, ku lho Prayoga Dimas. Ngono ya Kakang Gaca. Iya, Dimas. Kok kaya rekoso banget to, Gong? Heeh. Ngono ya Kakang Gaca. Iya, Dimas. Kok kaya rekoso banget to, Gong? Heeh. Aku tak biasa wae. Aku konangan, nek biasa konangan suaramu ki khas banget Iya. Untir bayarmu. Gulu. Aku seneng bayar. Karo Kaca wonten timbalan. Antarja wonten timbalan. Kowe sing iso mabur ngambandir Gantara, sing banter nggonmu ngambandir Gantara. Bagong karo Petruk oyan yen manding wani gawe lara ning Prabu Kresna. Mongso bolong tak paring pun Bapak Sesa dina iki. Niki ngestaken dawuh, nyuwun pamit sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Iki kok ora mangkat ki piye? Aku awan iki ra mlebu kok. Lho. Ora mlebu piye? Moh. Aku ora arep melu-melu perkara iki. Tur dasare nuwun sewu, nek aku nyikara karo Petruk karo Bagong kok kayane kuwi ora watake Antasena Pakdhe. Jane perkara iki iso dirembug sing apik-apik. Ning Petruk karo Bagong ngoyak-yai Prabu Kresna, ngoyak ya ben wong dasare dheke ya butuh. Nek Petruk karo Bagong kuwi ora mboyong Pandhawa lima cacahe sinambi mundi pustaka jaman Dimasada ning Karang Kadempel. Semar lara, kakekne Semar lara. Mongko kembange wong lara ki tekaning pati. Nek nganti Semar ora ana sapa sing kelangan? Tak takon. Sampeyan ki wong tuwa-tuwa isane ming grubyuk rono ora nganggo akal. Kae meneh sing mburi kae. Ngopo? Cendasmu karo wong tuwa wani. Aku wani karo bapak iki bola-bali wani iki mergane aku mengeling karo bapak. Sone iki aja nganggo akal. Iki nek nganti Kakang Garukaca, Kakang Antarja mentala karo Petruk karo Bagong, kriwikan dadi grojokan geguyon dadi tangisan. Nek nganti Semar ngerti Petruk karo Bagong dikaniaya karo Kakang Garukaca Kakang Antarja, Semar terus tumuli mari lelara ngamuk ning Amarta sapa sing arep mendhoke Semar. Lah. Wah, wis parah iki ora. Parah piye? Wis kono mangsa bodho. Ning nyuwun kapura, aku ora melu-melu perkara iki, Wadi.
Tru? Aku dhewe ya bingung lho, aku dadak mampir ndelok limbukan barang. Wis ado le mlayu. Apik, aku ki nek ora metu Gembos Asmara. Apa? Kuwi lho lagu sing anyar lho apa? Gembos Asmara. Gubuk. Oh, du gembos lho. Tak kira nek Gembos Asmara, ning Gubuk Asmara ki nek ora nggo gembos. Oh. Saedan ora. Ha iki terus nek arek dilar goleki. Wah, cilaka iki. Heeh. Piye ya, Kong? Embo. Oh ning Darawati wae yo. Jujuk Darawati. Nek ning Darawati ngrekoso. Ngrekasane Darawati ana Ndara Sencaki. Nek kowe karo aku wani karo Sinum Prabu Kresna njaluk pustaka Jamus Lima Sada, mungsuhe Ndara Sencaki. waduh. Mudar ya? Heeh. Mulih wae po. Weh, mulai kok nek ade omong bapak. Pak Pandhawa karo pustaka Jamus Lima Sada ora rawuh ning Karang Kadempel, terus mripate putih kabeh piye ya? Sentik ngono. War nutupi nyawane bapak apa? Wah iku sarwaripun jaga. Wah, jan wis. Kok dadi kaya ngene ya kahanan uripe bapak ya, Tru? Aku ora ngerti. Piye iki ya? Wis dipikir alon-alon butuhe mengko piye carane supaya bapak ya ayem. Pustaka Jamus Lima Sada ya iso tekan Karang Kadempel, Pandhawa 5 ya iso tekan Karang Kadempel. Pandhawa 5 ora jangkep, Ndara Sedewa lunga, ditundung Ndara Werkudara. Piye ya? Apa kowe dandan cara Ndara Sedewa? Waduh. Suaraku ora iso cilik. Ngono bapak-bapak iki awas lho, Tru, nek nganti ngerti Sedewane kok cangkeme kekamban ngono piye yo. Ora ngrekasa to? Wah jana angel ya kok angel iki repot awake dhewe. Ha iya. Bekti kula kunjuk Ndara. Ha iya tak tampa. Tiba wedhe-wedhe Yayi Patih Angling Darma. Cah petok ora. Ngapain? Lungguh ngisor, ngumbek kualat lho. Ada siapa? Mengo. Wih. Bose. Ngapa ya, Tru? Ah mestine dikongkon karo Werkudara. Antasena, Petruk karo Bagong keplak ana ning dalan. Wani nusul arep ngoyak Sinuwun Prabu Ndarawati. Waduh. Nek liyane iki aku rada wani. Nek iki mantan gentho iki ha ya. Mrekoso awake dhewe. Slamet to, Kong. Pangestune Ndara Antasena wilujeng. Petruk slamet. Pangestunipun Ndara Antasena wilujeng, Den. Enten apa? Aja duwe panyakra bawa sing elek karo aku ya, Tru. Lah nyatane sampean tiba-tiba datang teng mriki, rawuh mriki lho ya mak tratap to. Wong kula lagi wae gawe geger ngamarta. Dikongkon keng bapak, heeh. Dikongkon Ndara Werkudara. Maune iya. Terus sampean sagu. Mah modar aku, Tru. Niki mawon, niki sing dipateni pertama. Ampun dipateni Ndara nembe nggih sinau. Kuwi kuno banget lho Gong kuwi iki. Kadang kala ya masuk wong ki aja sok mbuang sing kuno-kuno. Iya. Kowe tak kandhani aku tekan kene iki arep jarwani karo kowe, ngabari karo kowe. Nggih. Kowe digoleki Kakang Raja karo Kakang Antarja. Waduh. Kakang Raja Kakang Antarja dikongkon bapak kon goleki kowe, dikongkon karo Siwa Mandura kon goleki kowe. Gatotkaca Antarja, Petruk Bagong golek ana. Yen ketok mlayu ngoyak karo adhiku Yayi Kresna, Petruk karo Bagong Jatasana. Sing muni ngoten Siwa Mandura. Klebu sampean. Iki mesti sing pertama ngantil iki, Tru. Sik to sabar to. Aku kok kowe ngarep, Tru? Iya. Dadi nek kena kowe sike Ora. Mula aku tekan kene iki aku arep ngabari karo kowe mergo aku isih tresna karo kowe, Tru. Nggih, aku ngerti perkarane saka bapak. Tak pitung-pitung nek aku ngewangi karo Siwa Mandura aku ki dadi wong sing luput. Oh. Ah terus ngene wae. Kowe nek perang karo Kakang Raja wani ra? Mbok mudar nek wani. Rika niku otot kawat balung mesi kula maju lagi sedhela candak sira kula dikluthuk. Mudar kula.
Nek Bagong musuh Garukaca wani ora? Mbiyen wani, mbiyen. Saiki wis tuwa ya wis ra wani Mas. Wani tenan Bagong. Wani ambiyen Garukaca ki kalah karo aku. Zaman kapan? Zaman isih 5 tahun. Ha isih cilik kuwi. Ha iso saiki ya modar tenan. Kalah aku wis ora wani. Nek ora wani mongko iki do goleki kowe. Waduh cilaka. Ngene bae. Aku tak ngadeg nang kene, engko nek Kakang Garukaca Kakang Antarja tekan kene men bingung. Carane bingung, kowe tak dandani cara Gatotkaca karo Antarja. Engko tak anggap nek wong loro kae Gatotkaca Antarja palsu. Matuk. Ning kula Antarja lho, Antarja. Aku wae suaraku ora iso gedhe lho, Tru. Aku Antarja wae. Gah rasa kowe mengarep tok nggo ambles bumi nyolongi tela-tela to. Sing wingi urung entek kok saiki arep nyolong meneh. Aku gak kaca. Wis yo. Iso napa, Den? Lho, ora iso sebab apa? Nek ora iso trimo ora urip aku nek ming malik kowe kaya Kakang Garukaca Kakang Antarja. Oh, nggih. Do ngampet tambegan. Iki ngapa, Gong? Ngampet tambekan kok mburi metu. Wih, dian pirang sasi truk ora bebuang kowe. Kok batang ambune. Wah, mak sentup ngono. Sak bis mambu kabeh. Nggo namu lha iki. Sak bis mambu kabeh iki nggo namu. Niat pancen tak uja ya kan. Wis ngampet tambekan, nggih. Tan samar pamoring sukma sinukmaya pinayu ing asepi sumimpen telenging kalbu kocap kacarita nalika semanten eling-eling Sang Antasena titah ingkang katarima gesange bebasan wiji sejati wiji mulya sak ciptane dadi sak sedyane ana sigra tingkem kang netra nenuwun bareng panguwasaning dat kamurweng dat katarimah panuwuning Sang Antasena dening para Jawata. Ical wujuding Lurah Petruk lan Ki Lurah Bagong Wenteh nenggih Raden Antarja Raden Gatotkaca. Mpun apa? Wis. Woi. Gleleng. Gong, aku wis dadi kok. Wis. Wis gaya ndara Gatotkaca. Kowe madhep rene. Nggih. Tunguk dhuwur kowe iki kakangku kok. Oh, nggih. Ora usah basa araku. Ya. Nah, semono kuwi suarane pas. Iya, Dimas. Nah. Kakang Garukaca tenguk dhuwur. Kakang Garukaca. Ngopo kok dadak jeblok bane? Garukaca ini omong ora mak ngono sih ta, Tru? Kuwi rak ndara Werkudara ora sades to. Gah aku. Kakang Garukaca gadhangipun Kakang Dimas Antasena napa Kang? Kurang gedhe. Hah? Kurang gedhe. Waduh, aku rekoso tenan, Tru. Aku mau ki Antarja wae kok. Wis dadi kok kurang gedhe. Dimas Antarja. Dimas Antasena. Kurang gedhe sithik. Dimas Antasena. Diantepke. Dimas Antasena. Disuarane dicethake ora didokke sithik. Wah. Wah, Gatotkaca kok jenes. Minggir nyuwun pamunten Kamas nyuwun pamunten. Kamas-kamas dengkulmu mloco to ora. Wis ngene wae engko sing tak jak omong Kakang Antarja.
Kang Garuca rasa melu omong. Iya Dimas. Rasa omong. Ora bakal omong Dimas. Oh kene Demes. Demes wae. Iki engko ana Antarjara Garukaca tekan kene, nek aku pokoke ngaku sampean sing asli, tak anggap dheweke sing palsu. Iki tak nggo jalaran nek aku wani karo kadang-dang tuwa. Iya Dimas ku lho Prayoga Dimas. Ngono ya Kakang Garuca. Iya Dimas. Kok kaya rekoso banget to, Gong? Heeh. Aku tak biasa wae. Aku konangan, nek biasa konangan suaramu ki khas banget Yo. Untir bayarmu. Gulu. Aku seneng bayar. Mulane kok do rekoso uripe atau untar-untir wae. Sing lemu kok ming kowe tok liyane do kuru-kuru. Wis dinteni kene, engko nek do tekan kira do kaget kabeh. Iya Dimas. Kurca srama bangga wakut gati nyomawukat gati nyomawukyat ong ira wang-wang ong gugu karepe dhewe Dimas Antasena karepe si Adipi lha kok dadi kaya ngene kahanane Dimas iki piye lha kok dadi kaya ngene kahanane kok sik aku wit mau iki ora tau pisah karo Kakang Antarja Kakang Garuca kowe ditimbali karo bapak dikongkon karo Siwa Mandura aku ora tau pisah lha kok dadi iki eneng Gatotkaca Dimas iki sapa lha kok wani membo rupa lawan pun Kakang iki sapa Dimas wis rasa Dimas Antasena iki sapa iki? Kok wani modho rupa, modho rasa karo pun Kakang. Sik Kakang meneng wae iki kok dadi aku bingung. Kono Antarja loro ana Gatotkaca loro iki karepe piye? Mongko nyatane aku ora tau pisah karo Kakang Gatotkaca Kakang Antarja. Kok iki ana Antarja Gatotkaca sing teko ning papan kene cetha kowe telik Mangindrajala ingkang memba kadangku loro. Yen ngono apa kelakon tak jotosi wong telu. Aduh pasti aku. Gampang to. Lah kok ming gampang banget Dimas. Kampusi wong loro kae iki gampang kae iki cah digdaya ning nuwun sewu. Kurang pergaulan. Iya Dimas jengkulmu mlocot kuwi lho. Wis ora ana mungsuhe kok Dimas. Ayo salin. Salin, Gong. Hah? Salin. Mbok aku tak ngene iki wae. Arep nggo ngopo kowe iki ora. Salin ngono. Wah, ora nggo gamelan barang ki piye iki? Kecekel e, Truk. Tapi arep dadi Gatotkaca kok emoh salin ora. Kaya asik e. Aku dari Gatotkaca dadi ganteng banget e. Ayo golek-golek cewek. Wo, harus niatmu pancen arep sapenake dhewe ora. Wis. Ning iki urung rampung. Lah terus? Kaengko nek wong loro kaengko do kandha karo Pakde Baladewa karo bapak. Kula didandani Baladewa niki men Werkudara, men modar ha. Aku dandani Werkudara, Ndara Werkudara teko. Wah, ana sing padha rupa karo aku. Bres. Aku Baladewa ora wangun.
Aku Baladewa wangun aku. Parsane jajaran sertane bawana. Ayo, iki nata mandura Prabu Baladewa. Sapa sing wani karo nata mandura Prabu Baladewa maning pituwasi Jalatrana nampa krasana. Weh, ladalah. Persis. Aku cocok Petruk sing dadi Baladewa. Waduh, entuk dukungan. Ayo coba kowe coba lho. Ana semane jajaran sekedang bawana iblis anak bodho jajan. Iki Prabu Baladewa. Lah. Bablasan to Baladewa. Hah? Baladewa. Kowe mau muni piye? Baladewa. Wah, ketrucut kuwi. Baladewa wani pituwasi Jala ora iso, ora iso. Aku sing dadi Baladewa. Kula Baladewa nggih. Yo. Bagong bapak. Berarti aku nek dadi Werkudara nek nyeluk sampean Antasena. Heeh. Ya pokoke dadi bapakku sementara. Siap. Ning yo ngenteni dhisik, engko nek kaene ora do lapor kowe tiwas tak dandani dak malah gleleng. Dinteni dhisik. Engko nek ana swara wong sumbar-sumbar Siwa Mandura nesu, lah kowe tak dandani. Lah terus mengke nek Siwa Mandura nesu, kula pripun? Lho, wani gelute padha-padha Baladewa kok. Waduh. Masalah iki. Nek rika nggawa Kyai Nenggala, Truk, kowe tak dandani cara Baladewa ki ora ming tak dandani tok. Nindakne kekuatan lahir batin. Dadi kowe ya digdaya. Atus nek Ndara Werkudara nesu, amen tandangi sing dadi Werkudara. Kula dikai kekuatan ya. Kekuatane dipek Petruk kok wis entek. Aku kok ameng-ameng nyawa tresna-tresna iki. Ayo nyatane ngono kok wis ora apa-apa. Hei, Petruk kandhong bolong. Bagong kowe menyang ndi? Wah, dalah kowe wani nunggu karo tindayi Prabu Ndarawati aja kelakon dosa. Konangan Baladewa bontut tak krincong sikilmu. Lah nika wis bengok-bengok. Nika wis bengok-bengok. Yo, kowe gedho ngampet-ambekan, besok dadi ayo kowe. Wes. Ning iki aku ora melu-melu lho, Tru. Ora melu pripun? Aku lunga. Waduh. Lunga pripun? Lah kula njowo mrene nek diwaneni jak glut-glut ora apa-apa, ora nek kowe kalah. Wah. Ketoke Werkudarane ra dadi nih ketoke. Ora diajari lah. Aku ki wis kaya dadi kaya ngene iki wis ngrekoso ae asem. Ya wis Kurang gedhe kok. Wah. Sing jeneng kurang gedhe iki suarane kurang gedhe. Ayo coba ngampet-ambekan swara weteng. gede ta? Gedhe ning mambu. Mau Gedhe kok mambu ra. Oke wis. Kurang gedhe neh. Sithik, Kas. Gedhe ki sithik. Cengele rada didingloke cengele. Wis kurang sithik neh wangun. Baladewa kakangku. Kok munggah kok. aku ki meneng-meneng sok munggah dhewe. Nek kon munggah mah ora gelem munggah, nek dinengke mah munggah dhewe. Mbok aku ki wis ora normal paling ya, Truk. Wis kono nduk rembugan. Awara mles bumi. Iki diloske lho sak iki. Heeh, wah Antasena ora tanggung jawab iki. Ya ora apa-apa, diniati wae le. Oh iya. Kadangipun Kakang Yayi Werkudara. Si Adi kudu ngati-ati. Iki bakal ana mungsuh sing nekani. Iya. Aku wis samapta ing ganti sawiko ing diri. Ora munggah medhun. Ajeg. Angel. Diajeke iki angel. Ati saya nek nganggur sedhela kon ajeg iki angel. Mesti medhun dhewe. Apa? Wis pokoke engko didepi wong loro ya, Gong. Heeh. Eling sadar kowe sandhanganmu Werkudara lho, ora ahok-ahok. Eling nek kowe Werkudara. Pokoke aku tak nyawang kuku Pancanaka terus. Aku sadar nek aku Werkudara. Iya. Nek wonge tekan kene nek perlu rasah omong. Weh, artine darani wayang mati. Ya omong ngono tenan. Artis model apa?
model apa enggak bicara? Oh iya. Ya wis ngono. Ponokawan. Kowe padha menyang endi kowe? Kecandala bonto ora krincong sing kandhane ayo. Aku tak melayu. Werkudara sane. Wah, setan. Ana sing padha rupa karo aku. Njaluk tak untapke nyawane. Iki sapa iki? Iki sapa? Lah kok sak kepenyake dhewe. Ayo lungguh. Kowe iki dikon Baladewa sing kuwi kok ya manut to ya. Wah, kaya tok getak-getak atiku miris. Iki sapa iki? Aku kok ngadep kaca gedhe-gedhe iki sapa iki? Weh, takon karo aku Nata Mandura Prabu Baladewa. Wah, setan alasku arepe dhewe. Aku Baladewa. Aja ngawu gawar-ngawur aku Baladewa. Sing mburi kowe sapa? Satria ing Jodi mati. Raden Werkudara, cangkemmu gendi. Aku Werkudara, ya wis aku Bratasena. Padha wae, nek padha ya dijolke. Wis canda iki. Wis kecekel Werkudara. Iki sing nang arep iki iblise Petruk iki. Weh, waton bener nek becek. Lah kok tadi iso dadi Baladewa karepe piye? Kok iso dadi Baladewa karepe piye? Soke sandangan sewan Baladewa. Ayo, iki Nata Mandura Prabu Baladewa. Wah, lah salah. Petruk ora ganti ujube greten kula jeblok sawo. Tandai negare ati. Werkudara irunge nganti mencong. Sik, benake sik. Ayo nganggo topeng e. Wah. Sopo kowe ngaku nganggo sandangan Werkudara? Aku Werkudara. Wah. Werkudara apa sapa? Werkudara. Kasatriyane ngendi? Kasatriyane Jodiwati. Bojone pira? Bojoku ana waduh. Wah, duwer. Bareng pun Kakang Prapta nang negara Ngamarta lah kok dadi suwung ora ana wong. Nggih. Ning metu saka Ngamarta tampel wates negara, bleduk mangampak-ampak lebur kasaput ing angin tak kira kerai banteng karo macan. Nggih. Ora pati nduga mono lah kok dadi kae Koko Prabu Mandura kok perang karo Koko Prabu Mandura. Werkudara perang karo Werkudara. Dimas, kowe misah sing endi? Kula tak misah Koko Prabu Mandura. Aku tak misah Werkudara ndak ora rampung-rampung kedadeane.
tulisare Koko Rabu. Koko Rabu sepinten kalepatanipun ingkang rayi tadah Wadana. Kula aturi sareh Koko Rabu. Sareh-sareh piye? Ora trima aku ngatasi nata mantra Rabu Mlati kembali karo menungso jajalanan. Setyaki, kadangipun Kakang Dimas Setyaki. Koko Rabu, kula kok ngantos bingung menika ingkang pundi? Mas Madana Setyaki. Mas Madana. Pun Kakang kuwi duwe ciri gethek andeng-andeng ning dhuwur mripat. Iki Baladewa sing asli. Andeng-andeng ning dhuwur mripat culeken mitane kuwi. Iki Baladewa sing tenan. Aja ngawur aku Baladewa. Aku Pak, mati nek. Sabar, sabar. Mboten sami sabar lho jotosi kabeh. Sabar. Koko Rabu. Nggih. Kula ngantos bingung menika ingkang pundi. Aku Narendra Mandura, pun Kakang ing sejati. Setyaki aja percaya. Aja percaya. Pun Kakang ing sejati pun Kakang kedunungan Kiai Nenggala, Kiai Alugara. Aku sing duwe, aku sing duwe. Sameneika ngaten mawon, sameneika ngaten. Ingkang kagungan pusaka Nenggala dipun dalaken. Dipun dalaken. Ora percaya karo pun Kakang. Iki Kiai Nenggala. Mapane ning ebek-ebek. Koko Rabu latri ngedalaken Kiai Nenggala. Wah, salah ngece aku. Iki Kiai Nenggala. Baladewa kok nggawa graji. Setyaki tak kandhani. Iki golek-golek gawelane sang Ali Raja Majapahit. Mula pun Kakang buka pemotongan kayu jati. Sik jane kowe iki sapa? Baladewa. Baladewa kok tak jotos. Baladewa. Baladewa kok tak jotos. Pun Kakang ki Ratu Mandura. Pun sami kok ngateni mawon. Koko Prabu Ndrawati lenggah wonten mriku. Sami nyuwun pambiyanipun Koko Prabu Ndrawati supados saged nengahi perkawis menika. Ya, lho, Yai Kresna malah ning kono. Inggih. Waduh, Yai radhaipun Kakang. Wajan. Werkudara, wis ayo. Dimas. Coba bisa. Wah, itek-iteke men modar sisan. Ojo mbok bisa Kresna. Ben aku ben modar. Wong kalah kok gleleng. Wah, jeliteng dengkulmu atos ku. Kowe kok galak karo aku Kresna. Aku adimu Jodipati. Iya, aku ngerti nek kowe iki adiku lanang aku ngerti. Lah rak ngono. Werkudara kok lah rak ngono iki cara ngendi to? Werkudara? Nggih. Sabar ya, Yayi. Wah. Gaisin karo kere. Wah, diece dina karo bojoting Batul Ketibal. Ora asalin. Cuwek koko Pancanaka modar sisan kowe. Wah. Kresna. Piye? Tolong lindungi aku. Werkudara kok njaluk perlindungan ki cara ngendi? Wah, kono nganggo kuku Pancanaka. Aku ora duwe kuku. Lah kuwi mleno semono gedene kuwi. Meleno iki basa ngendi? Lah sing tok jepit ki apa? Gedang mentah. Gedang mentah kok dicepit sak enake dhewe ora. Iki piye lah kok dadi kahanane kaya ngene iki piye Werkudara aku kok ora ngerti. Kresna aku njaluk pengadilan Yai.
sinayeng manglung mintonaken Dewi Kramanira kang kumitiraning asta aneng asta oh Koko Prabu ya Werkudara iya aku wis ngerti ora usah dadak mbok dunung-dunungke lelakon iki Gusti Kresna iki aku Kresna inggih Koko Prabu Baladewa kula ngertos panjenengan iki kula kanggep Koko Prabu kula Koko Prabu kula anggap tiyang sepuh kula Kresna Jata Banjindi Bansiladan kono to angban siladan aku ngono kok Bansindi aku kok Bansiladan aku wegah yen kowe ora adil Kresna iya Werkudara mengko aku adil Dimas iya Kresna piye apa meneh aku titip salam dinggo Arimbi wah wis ta kowe iki marai nesu kok ya aku kangen karo Arimbi wis satok ladeni sapa ae iki Bagong wah su ngandel ora Werkudara nesu tenan lho nek iki nek muni ngono kuwi Werkudara aja tok bebeda ya wis ora aja ngono nek ora entuk Arimbi yo ora ngayib nek krungu dadi geger lho Gong ameng sembrono wah kapok ora kowe ketrujut to ayo ganti ora ganti senjata cakra mati kabeh nggih ngarep gleleng sedelo kok ora entuk ait ganti Gong ayo oh iki asline wis ngerti aku kae sing mburi ae ganti ora ganti apa bandemi watu meso ngatungi kepel rung mateng diadongke lho piye kuwi wah sangkleru le salen Petro iki randangan klumbrak-klumbruk bareng tanggo kok dadi Baladewa lah ngono ki ra mau setan to ora tenan dadi Petro karo Bagong mirame-mirake rata Mandura inggih Koko Prabu sampun Petruk menika ngaten menika temtu wonten ingkang kongkonan coba saiki tak takon karo kowe sing kongkonan sapa bloko ora Gong bloko ndak wong enak-enak iki wong udut-udutan iki mesti karo cengenges-cengenges kae mergo kesengsarane awake dhewe ya bloko ya sapa Bagong anu putrane Ndara Werkudara sapa putrane Ndara Werkudara ki sapa sing ragil jenenge sapa ana sing bandem ya Tru ampuh putrane Ndara Werkudara sapa kalah mau ki sapa ta Tru aku ki le goblok ki eling-eling ki lho ora jenenge ora sapa putrane Ndara Werkudara kok isih kenang wae ya sampeyan madhep mriki iya sapa putrane Ndara Werkudara inggih menika weh lah watune saya gedhe kaya iki kok saya antep putrane Ndara Werkudara iya sapa Bagong sapa mengkurep kula ndak dikethaki ora Ndara Antasena mula cah edan kan kok ya iso-isane nglakoni Gusti aja ngurus perkara Antasena siki inggih lajeng paringipun Si Adi kok wis tumuli rawuh ning negara Ngamarta lho sebabipun menapa panjenengan Koko Prabu paring dawuh mekaten lah iki mau Yayi Kresna lagi wae budal saka negara Ngamarta jare ngandhakake yen to Ndarawati ketaman Pegebluk bisane waluya nirmala Temajati jadi temah mulya
yen to kudu ditumbali pustaka Jamus Miang Jimat Wimasada. Nganti Werkudara ngendhangake Sedewa ditundhung lunga merga mbelani karo Kyai Kresna. Sedewa ditundhung lunga pustaka Jamus Wimasada mbok asta tumuli siadi kondur marang negara Ndarawati. Kok iki kok tekan negara Ndara ngamarta meneh iki karepe piye? Lho. Nuwun sewu Prabu. Kula nembe sepisan menika dumugi mriki kok Prabu estu. Siadi aja gawe-gawe lho. Siadi aja gawe-gawe. Siadi tekan kene mau karo pun Kakang.